Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing utawa sonten para rawuh ingkang kawula hormati, Bapak Ibu, para tamu saha kadang pinangsih sedaya. Mugi rahayu tansah ngancani kita sedaya. Ing wekdal punika kula minangka pranata acara badhe nglantaraken jalane acara siraman. Salah setunggalipun tradisi adat Jawa minangka pralambang panyucen jiwa lan raga tumrap calon manten saderengipun ngajengaken prosesi panggih manten. Para rawuh ingkang kula hormati, kagem nglantaraken acara sumangga kita awiti kanthi panyuwun pangestu dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala supaya dados sedaya kelampahan ing dinten punika tansah pinaringan lancar rahayu lan barokah. Monggo panjenengan sedaya nyarengi kanthi doa minurut agami lan kepitadosan saben-saben. Acara ing pisah-pisah yaiku sambutan tuan rumah. Sesampun iku punika kita tampi atur pembagya pangantikan saking wakil tuan griya. Bapak utawa Ibu niku pokoke kang badhe ngajelaken panuwun dhumateng para rawuh saking griya. Dipun aturi Bapak tuan rumah yaitu niku. Para rawuh ingkang kinurmatan sapunika kita saklebet ing acara pokok inggih punika prosesi siraman tumrap calon temanten. Siraman dipunawiti dening sepuh ingkang paling tuwa, lajeng dipantuturi dening para sepuh sanes kanthi tertib. Tegesipun siraman punika minangka pralambang panyucen batin lan raga. Supados calon manten saged ngadepi gejang bebrayan kanthi resik pikiran lan ati. Acara selanjutipun niku doa lan penutupan. Para rawuh sedaya siraman sedaya siraman sampun kelampahan kanthi becik muga tansah dados berkah lan pitulungan saking Gusti Sang Maha Agung. Kita tutup acara punika kanthi doa pungkasan mugi calon temanten tansah pinaringan rahayu, tentrem lan katresnan sing langgeng. Penutup mekanten sepindhah saking kula minangka pranata acara nyuwun agungipun samudra pangapunten menawi wonten lepat saha kirangan pas mugi acara punika paring berkah dumateng kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.